Tang saya iki bayo. Ngene iki biarpun apa iki ora duwe lah hasilnya kaya ngene iki sapa ya. Sing ndak pengen ya nyawang ya demen. Ini tadi dikasih Mbak Siti tester. Niko tester dikasih gratis ini teman-teman satu. Halo semua, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, coba lagi ya di channel Bud Gedang Family. Pertama-tama aku mau sahabat olengku semua, semoga diberi umur panjang dan dimudahkan segala urusannya dan kasih rezeki barokah dan sehat. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, alhamdulillah kesempatan hari ini tadi aku ke rumahnya anaknya Mbak Siti mau beli kopi teman-teman. Beli bubuknya untuk kopi nih, kopi kan goreng nih. Lek bubuk kan sudah digorengan. Nah, dan aku juga mau lihat kondisi singkongku kemarin yang aku beli dari Mbah Di, kira-kira keadaannya gimana. Oke, kita aja ke Seraku hari ini bersama Mbah Di. Oke, berangkat. Ambil semungket itu. Ambil mungket kayak ndak mungket pisan dipangan mawong apa panjang enggak gelem ya teman-teman ya. Nah, ini aku sudah sampai di lahan Mbah Di. Kopi ini jenis selama anak mandek teman-teman. Gitu. Kopi ini bangga gembel. Ya. Wah, Mbah Di udah kopi pasan kan. Wah, akeh sing abang teman-teman trae. Kayak kopine trae akeh sing abang. Pancen waya unduh. Diwangi, Mbah, aku tak mancing, Mbah ya. Aku tak mancing ya. Nah, aku tak mancing, Mbah ya. Iki lho, Mbah. Iki ket kae panen saiki apa wis panen bolak-balik, Mbah? Wis bolak-balik. Walah. Iki lho. Iki pilih sing abang-abang iki, Mbah ya. Oh, Mbak, thank you. Wis oleh pirang kental, Mbah? Wah, akeh wisan, Mbah ya. Iki Mbah Di iki panen telung kebo lek basah berarti sekental punjul, Mbah ya. Iya, Mbah Di tadi teluwatan. Lek sak pirang Mbah saiki, Mang? Oh, cek tas Mbah iki, Mang. Nah, Nanti oleh. Oh, ning kono. Iki ada teman-teman iki rangsele sakti Mbah Di. Iki ada kopi. Gerabot, Mbah ya. Iki rangsel ajaib, teman-teman. Ini lho kalau kopine maaf. iya, ini kan loro. Lah iya, ijo karo abang lek dipilih ya mana-mana, Mbah ya. Tapi lek abang ngono kuwi lek dirah ya gogrok, Mbah ya. Lalu apa manuk, Oh, manuk. pantani manuk. Iki lho, Mbah. Iki lho. Iki lho. Lah, kaya ngene iki lho. Ora ketok. Kelewatan lho, teman-teman. Dan kopine weh alhamdulillah melimpah ruah iki lho. Wah. Jenis. Alhamdulillah, Mbah ya. Oh. Dan ini kondisi teloku teman-teman masih aman, ngadeg kabeh ya. Ene sing ambruk siji loro ya lumrah. Wah, Tikuse ya golek mangan, Mbah ya. Iya ta? Dene sote daripada sing dimakan tikus masih banyak yang ada teman-teman ya toh. Kuwi sing ngadeg-ngadeg jejeg-jejeg kuwi ya toh. Nanti kalau insya Allah kalau istri sudah pulang nanti bisa cabut apa telone mergo sik belum sempet iki mang alhamdulillah adik gurit di rumahnya Mbak Yul dan Kevin juga ngaji. Ini tadi aku panjen beli bubuk Mbak Siti akhirnya mampir pisan sekalian delok telone keadaan telone. Wah, yang ngene lho, Pak. Ning ngaji Kevin ya. Ya niki dulu kuwi no masjid e. Nih. Itu masjid gede to, Pak? Nah. Heeh. masjid rondalannya. Masjid rondalan gede, masjid Mahfud, Pak. Jadi dikit-dikit lagi ini teman-teman sawit, engko tindak nesek, sawit tindak nesek ngono, Mbah ya. Mulai dijanjah ya ora anu, Mbah ya. Ya ini kayak kan Nih. ada. Jangan kuning kabeh, teman-teman.
Ndak penggondo bareng, Pak. Ya, dulu, Oh, sing dhuwur gondo ya. jodoh ala jodoh, tolong nih cekak. Oh, tolong ceklek eman-eman, Pak ya. Wah, lagi wite samene mentul-mentul lho teman-teman iki. Iki mentul-mentul kaya ngene lho. Tangan saya iki bayo. Ngene iki biarpun apa iki ora duwe lah hasilnya kaya ngene iki sapa ya. Sing ndak pengen ya nyawang ya demen ya pengen ya toh, teman-teman. Iki lho, beh. Hasilnya jan alhamdulillah. Nih. Seperti ini. Jadi kadang ada satu dompol yang mateng hanya satu aja teman-teman. Tapi lah nggak dipilih. Katanya Mbah Di. Iya, pilih mana-mana. Ini pirang dino pisan, Mbah? Iya. Oh, 3 hari sekali teman-teman. Kalau milih Mbah Di. Ini ngeraya, terung jalan. Mari matengnya juga bareng. Ada yang hijau, ada yang. Tapi ini malah serantan, Mbah. Timbangannya mak berak langsung akeh malah bingung karuan ngene iki. Iya. Ya toh, kena nge olahraga. Nah, kayak gini loh. Dia harus milih nih kayak gini. Tahu mamilnya ya. Kita nanti. Ini tunduk. Oh, ora aku mau demerene golek kopi me sapa iki? Me anak sampean golek kopi sing murni. Oh, kopi Kopi ireng. Dunia bro ya. Heeh, mari ngono. Oh ya, telomu ra mbok endangi Mas, kok jomplang-jomplang kok tak endangane. Ya jomplang pangan tikus ya ora apa-apa to, Mbah. Tikus ya golek mam. Ini loh, teman-teman. Nah, ini jomplang ya. Tapi ya kalau sempet insyaallah kita panen. Wujik loh. Nah, ini bekas tikus. Nanti aja. Lha kalau sampean pengen yo njebuto lho, Mbah. Lha sampean pengen telo njebuto. Ser pelo apa ser dikolek sampean njebuto gak apa-apa. Oleh. Lah ya oleh maksudku sampean jabut. Sopo-sopo sing pengen anake sampean apa sapa ngono. Iya toh? Ku trek pas dituku ora oleh dirai. Padha ae karo kaya wek dhewe ngono lho. Bisa buat mikir loro ngene iki lho teman-teman marai sing gak anu iki. Iya aku tak mancing. Ora apa-apa aku mancing. Mancing wes. Aku ya iso lho Pak modal kopi. Masa apa kok nyotoki gedang ae. Iya cepet eman-eman. Saya ngambil ikan dulu atau jalan saya. Wah ra? Rubuh, wah. Wah tapi rubuh. Rubuh, enak ikan itu. Oh, urung tak tuwek. Oke. Gen suasananya pas raudan Pak emang ya, jan terang ya. Lah mepe lho. Heeh. Magrib. Lah emang panase banter tapi kok udan piye iki aku ngono. Lah yo. Panase udan panase panas tapi kok udan aneh tapi nyata to, Mbak. Oh, iki kari Mbak, iki kopi jenis gede Mbak ya. Iki kopi gede lah ngarane apa Mbak? Bredel. Ini nandur ora roh iki. Wah, lah iki lho asih dompolane, Mbak. Ini dompolane. Oh, iki lho Mbak iki sik. Iki lho. Mau akeh sing mateng Mbak iki. Wes mbok sampean rai iki mong San. Bahaya lho dirai sik kaya ngene. Iki abang apa iki, Mbak? Wah, abang iki. Iki apa? Timbangane nganggur, Pak ya. Ya, timbangane nganggur wik-wik ning Tegalan. Wik-wik unduh kopi, teman-teman. Enggak yo abang-abang. Wah. Wah, sing kaya gumpel, teman-teman. Sing wis besar kae. Tak liatin. Nih, teman-teman, kembangnya kopi. Dan di sini terongnya pokak gombel iki lho. Senengane makmi. Terong pokak. Nanti kalau lain kali golek wong akeh teman-teman. Oh, iki lho ondone sudah disiapin di sini sama Mbah Di. Ondonya, ya toh. Iki ondone pokoke wete gede lho. Ini gombel kopi ini. Ini biarpun kecil,
Iku bombel. Wah, santai mentelung-mentelung kayak gini, teman-teman. Ih, mentelung-mentelung kayak gini. Kita saya ndak ketok wae tapi mentelung. Oke. Wah, iya nih jero tibane kaya ngene iki lho. Piye, Mbah? Oh, lek mateng undane luwih penak, Mbah. Oh, nggih. Teronge pokake lho. Akeh iki lho. Iki terong-terong. Iki neh terong, kene terong. Akeh teronge. Kip kopine rene 10 wit, Mbah ya. Punjul. Punjul ya. Iki sing rong mateng kaya ngene lho. Lah iki sak pang ae teman-teman yang ini. Jane yang ini. Ning kono sing kono ya wah Mbah ya. Iya. Sing regalan ngono. Oh kuwi Mbah Di seles setengah kebo lho. Hmm. Ya, wah. Oh mewah ora gembel kaya iki. Ha iya. Wis seles setengah kebo. Leren neh, sesuk neh Mbah ya. Oh, Nah, kebro. Yo, golek rong piye? pati goreng. Yo, Lah iki wis setengah kebo to Mbah iki? Lah iki setengah kebo to? beras. Ini kebo beras tapi kan jadi setengah kebo to, Mbah. Iya apa ora? Saya kata Mbah Di setengah kebo beras. Setengah karung, teman-teman. Lah ngarani kene kebo. Iki lho, yang ngene iki lho. Wah, ngene iki ora mbok cagake to, Mbah? Ngene iki cagake ora kurang dhuwur. Sampai ada sekelasnya lemah, teman-teman. Nih, sampai ada yang di bawah juga. Jadi kalau nanti di bawah ini bisa busuk, teman-teman. Nah, ini makanya Mbah Di dicagai. Ini sangga. Tapi kurang dhuwur titik iki sanggane. Karo iki ya jaluk nyagai mentelung kabeh iki. Wis alhamdulillah. Apa ngarane? Investasi di hari tua. Nah, investasi ya. Iki nek susuh manuk iki manuk apa, Mbah ya? Kayak nek susuh manuk apa? Pelit paling. Manuk emprit. Oke, ada susuh manuk teman-teman nih kono. Masa emprit apa? Lihat tuh. Ini ada susu manuk. Ya toh. Manuk emprit jadi Mbah Di. Wis susu gede ya, Mbah? Manuk emprit berarti. Manuk emprit, teman-teman. Ya, Pak. Apa? Wes, semut apa gitu, teman-teman. Ning kene lek ngarani ini semut geni. Iya toh. Semut geni iki lek nyakot yo gatel campur panas. Panas. Panas ya. Ning ngarani semut geni. Kalau bahasa Indonesia bahasa Indonesiane semut api. Oke, makanya rupanya merah, teman-teman. Ya, Mbah, langsung yo istirahat sore. Ayo, sore waktu istirahat ya mandi, bersih-bersih. Kayak leren ngarung ngopi, ya toh. Wes. Kuat dilakoni ra kuat ditinggal apa, Mbah? Ngopi ya toh. Yang penting ngopi dulu. Ya, pulang dulu teman-teman. Iki botene guys, mbok jajal Jawa Putih, Mbah. Oh, iki lek damune Mbah Di tadi. Apa ngarane ngene? Gedang biar ambruk. Oh, lah nek wae ra pakai godene, Mbah. Godene nek wae. Tapi cilik-cilik. Pangan buk. Oh, aduh. Anu teman-teman. Iki mang ora nyawang tibak ora neri akeh mulane aku aduh. Lah pupune ya kena iki. Pupune kena eri ngene iki priye pangan aduh ya padha disontek Pak Dokter ya. Dome kaya ngene iki. Wes. Mbah yo. Masuk, Mbah. Sore. Nah, sekarang. Oh, ben wit kabel ketok, Mbah. Iki selama tanam kopi iki arah-arah pirang tahun, Mbah? Oh, kesampean tuku kae. Tuku apa warisan, Mbah? Oh, tukon.
Oh, saurunge Mbah dibeli sudah ada wite kopi. Lah sampeyan tuku tahun piro? Aku jalan yang nggene Pak Nurhasim karo Pak Markidi ya tahu. Oh, berarti puluhan tahun akeh tahun, Mbah. Oh iya, 30 tahun enek, Mbah? iya. 30. Oh, pujol teman-teman lihat tuh, Gus. Anu beda dari buwis kok. Oh, sepeda udal motor urung enek. Ya anak lah. Arang kading. Oh, lah kuwi taune. Kuwi montore anu kuwi Astra. Wis, kuwi apa dak urung lahir, Mbah? Berarti enek 40 tahun 40 tahun yang 50 tahun, Mbah. Itu Oh, jadi anu, teman-teman. karo Oh, zaman biyen, Mbah ya. Nih, ini sudah berbuah iki wis mulai berbunga. Sing mari kembang iki ya, Mbah ya, sing mari diteni kopi. Bungane iki. itu jam 12 kan mulai liwat kantor polisi. Oh, Stop kan minggu. oh kon minggu. Minggu Pak anu. Pak Idwe kuwi yen rame Hmm. Pak anu Sony kancan. Ya ini ya, mula kan minggu wis mulya. Minggu. Zaman biyen pancen ketat ta, Mbah ya? Zaman riyen ketat nggih. Dekat. Ketat maksudnya oh, ora oleh keluyuran sembarangan. Kayak anu kan mulai. Pak Sony. Lah iya. Iki lho. Iki kembang so dadine ya kopi, teman-teman. Wah, iki lho teman-teman lihat lho. Iki lho. Wis enek nampake kopi juga. Dadi iki nomor ora medhot lho, Mbah ya. Iya. Termasuk Kembang iki. lah ket kae. Ket arepe bodho urene kae wis ngerahi ping piro ae, Mbah Hasan? Saya anak kaki. Karang kading. Lah iya. Ket saiki bro poso wis 3 sasi, 2 sasi. Lah iki mulai kembang semua, teman-teman iki ya arep wah. Wah, kopi neh iki berarti. Iya. Kopine wah neh berarti. Lah iki neh, Mbah. Wah, kasih kembang neh, Mbah. Iki. Lah iya. Iki. Itu kelas berbunga semua. Ini bisa jadi kopi, teman-teman, kayak gini loh. Ini loh. Nah, kelihatan ya, teman ya. Iki. Insya Allah bisa jadi kopi. Wah, gini. Iki kembang kabeh. Lah iki ra kembang lagi, teman-teman. Iki lho. Kembang ke atas sih ra ditandur tukulan. Ya ke atasnya rasa gede-gede. Ora rasa gede-gede, Pak ya. Ke atas gantung. Lha iki telone rambake nek wae rambake. Telon rambake. Oh, tukulan. Digolek godhonge dikulep enak, Mbah ya. Rumah saya zaman biyen pucukane dikulupno enak sambel terasi napa. Dulet-duletne segone angen no, bahaya. Wes. Ra oleh ngalor ngidul. Wah, iki yen susuh neh iki gak susuh. Wah, akeh berarti Mbah susuh ya. Susuh angkrang, susuh. Iya. Iki susuh manuk iki bekasnya tapi manuknya sudah hilang, teman-teman. Heeh. Sekarang kita ini jadi sama rumahnya Mbak Di deket tuh. Kelihatan ada di sana itu ada kayak SBS. Itu rumahnya anaknya Mbak Di. Kalau rumahnya Mbak Di dari sini kelihatan itu ada gentengnya itu. Jadi di tempatnya di belakang rumah biarpun dibuat rumah juga bisa, Mbak ya. Jalannya ombo, teman-teman. Nih, lorongnya ombo, motor juga bisa masuk. Jadi di PP Mbah sesok. Di PP. Oh, di PP ning ngarep. Oh, iya panasnya ning ngarep kok. Ning mburi ya wet tok. Ora mampir Mbak Siti. Ora mampir Mbak Siti. Oh, engko. Penting bar bersih-bersih rono, Mbah ya. Oke. Kalau di sini iki ya padha kembang kabeh kan. Iki blas ranting gedang, Mbah ya. Gila teman-teman. Tomate enggak cocok buat ditanduri kambil, kambune mungkeret ora iso dhuwur. Ambil poyo. Oh, mbak ambil poyo ya? Poyo. Ayo, mungkeret ora iso tukul. Uling. Bayi wis nongkrong ada gerajekne to, Mbah? Ora kena garapan iki. Gila. Udah mulai berbunga dan ada juga kopinya. Oke, sekarang aku tak lanjut deh rumahnya Mbak Siti dulu, teman-teman. Ya Mbak, aku tak ngulasi Mbak Siti, Mbah ya. Tak main Mbak Siti sih bayar bubuk itu tak bayar.
yang bubu ya, Eh, yang bubu. ora bubuk kopi. Oh, bubu anu kopi. Bubuk kopi yang ngecam lho sing murni, ora kok bubuk itu malah tilem no, turu. Sebati ya ngono. Oke. Nah, ini tadi alhamdulillah sudah beli bubuknya dan ternyata sudah habis, teman-teman. Ini asli bubuk murni ya. Ini murni, ini tadi kalau nggak salah bobotnya piro emang ya? Saon setengah. Setengah on. Ini Mas ada bobotnya piro, Mbak? 1 on setengah. Oh, saon setengah, teman-teman nih. Bubuk murni. 150 gram lek ngarani lek wong anu no. Si Amit saon setengah, teman-teman. Nih, aku tadi beli 3 karena yang ada hanya 3 aja. Stok entek. Nah, nih. Nih, aku beli 3, teman-teman. Tadi ngono, mbuh kangge pirang-pirang minggu karo karena tamu ndek rumahku iki alhamdulillah banyak ya, seperti Pak Rokani, Pak Ipul, Pak Katirin, Pak Ewes. Alhamdulillah pokoknya ya toh, sing akeh sing entek nene alhamdulillah. Dadi engko lek entek sing penting kopine ijik. Anu selipane kasar iki. Oh, rada. Wong demen ngono. Oh, kelipane rada kasar nih Mbak Siti di sebelah sini. Ndak halus ngono kae. Ini jadi renong loro, teman-teman. Kalau ini kopi yang kecil, ini tadi dikasih Mbak Siti tester. Ini tester dikasih gratis ini, teman-teman, 1 bungkus ini. Tapi ini kopinya kopi kecil. Kalau tadi ini kopi besar. Nah, tadi kan di sana tak tunjukin kopi besar sama kecilnya ya. Ini yang kopi besar, ini yang kopi kecil. Kata Mbak Siti itu masih enak yang kopi besar, tapi bedanya piye aku ya belum merasakan, nanti tak rasakan di rumah aja. Aku tuh beraninya minum kopi itu kopi murni ya, teman-teman ya. Kalau murni itu aku berani, tapi kadang ada tuh yang banyak campurannya banyak itu enggak anu. Sebah nek weteng enggak cocok, teman-teman. Tapi gawe gula sak titik. Kalau bisa kan. Oh, kalau bisa pakai murni asli, nggak pakai gula, teman-teman. Masih aku manis, bakal tak tambah gula ya toh. Kita mah manis. Malah guyu. Lah piye ada kopi dia prio. Dari lahir Mas Budi itu manis. Lah dari lahir wis ora ada apa-apa deh. Darani manis wis ora ada apa-apa. Tak kasih gula, teman-teman, kalau aku nggak wani, aku murni karena white lek murni. Ya, aku terima kasih banyak Mbak ya. Ya, sekarang aku tak lanjut pulang dulu karena ada orang beli, teman-teman.